kyllä tällä. Säkkäätte voi pätorro. Kojo mankeni kitora sanet täti voi pakkus. Parkko saken kapakus hatku. Bab-bab sing tak ayai. Kabeh dadi lancar. Apa maneh wong lanang-lanang kabeh yen nyawang aku padha seneng. Apa maneh wong wadon mesti kesengsem. Senadyan dewa paring rupa bagus nanging aku ora duwe apa-apa. Aku amung kandang langit kekemul mego ora dadah ora pernah. Di semeleng awakku yukui aku neng kono papanku yo nangeng aku lagi topong rame ateges sok sopo wae sing jaluk pitulungan bakal tak tulung. Orang nyawang cendek dureng pangkat Prataning Prabu Kresna mesti bakal tak tulung. Kresna lonyang ngendi kodho yayi Madusudana. Oh Tejo Tejo Sulaksana tejane wong lagi kaya ngarep. Aja nyawang, aja nyawang, hati-hati. Pripun kok Prabu? Mencas-mencas kaya ngono. Aku mandeg kuwi. Sik, kersanipun matur rumiyin kok Prabu. Lah ini kok nyawang kuwi. Lho nggih ngumun. Nek kepedot kuwi lho. Ing satengahing marga kok enten kaneman ning kok kaya kirang setetes ngaten lho. Lho lah iya, lah iya. Wis ngono, tutulno, tutulno, tutulno. Kok sik to. Iya, iya. Asmamu sapa Kresna Baladewa Bandara Jan. Oh, kok sik to kok wis nyumurupi marang aku karo kadang-kadangku iki mesti kudu nonton-nonton TV iki. Lho. Iya. Aja mung kowe bapakmu. Lah wong bojomu wae aku ngerti lho. Sopo coba? Lho. Sopo? Biojomu ta biojomu. Karo aku sopo? Lah biojo ki akeh bojo siji. Nah, biojomu berarti anu wis saka siji. Weh. Kok nyumurupi bela taala. Jembawati. Ya. Rukmini. Rukmini ya. Terus mau apa? Lah. Siji kas. Ayo sapa? Setyo. Setyo. Wah. Ijene nang ono. Iya, pinter. Sapa coba? Kayangan. Iya, nang kayangan ono. Eko Pratela. Sapa coba? Kari per TV. Wih lah, kok ngumpuli Kresna ngerti sadurung minang. Loh, saiki bayemmu sebut kepora. Hus, bayem apa lo? Loh, bayem. Apa bayem ki? Demenan. Wih lah, dah. Wih, boleh. Ngerti ku cek-cek, man. Wih, cak bagus. Wih, kabeh, karawannya adikku ngerti. Saiki tak pedai ganti. Apa? Ya, bujuni Mbah Gendon sopo. Bujuni sopo? Mbah Gendon. Mbah Gendon, gendit.
Wah, gedeg tenan iki. Bocah iki rada gedeg. Dindin, tonggoku kok. Oh, iya. Kowe meneng wae ya, ora usah omong ya. Di sana, kok sik to. Nyumurupi sapa kang dadi garwa aku coba. Ngerti ra garwane iki? Wakeh coba, tuduhno. Wis, wis tak sebutke sini. Wakeh banget. Tonggone Madukara ya ana. Tonggone Madukara. Kok Madukene? Jadi, dadi kok jeneng iki sapa? Koseto, gandeng jeneng sira kuwi wis tambuh karo aku genti pengen nyumurupi jeneng sira iku sapa lan muri saka ngendi? Aku iki satriya. Oh, mesti wong kleyang kabur kakinan kuwi. Mesti kuwi. Aku satriya Kandang Langit Kengembel Mega jenengku. Ala tenan to. Sapa jenengmu? Bambang Sukmo Lelono. Piye jos to? Apik tenan. Ah, krumpyang. Yai, Yai Werkudara. Yai. Bambang. Yai Werkudara. Kok malah doblong iki piye to kuwi? Aku mung nyawang wae. Lho aja kepincut kowe. Kepiye ya Yai Werkudara? Tak sawang saka kene, sok bagus. Ning kok ya sok ayu. Eh, Yai. Resak sih. Yai. Kados pundi? Kula ngantos kami tenggengen lho. Apa kira-kira iki sing tak goleki? Bocah ora genep kono. Malah mbok menawi ingkang mboten genep nika saged merantasi damel lho Kakang Prabu. Lah nek kekebakan bludak. Dicubike mawon. Oh iya iya ya dicoba. Dicoba. Baladewa. Werkudara arep nandi? Eh. Oh krungu to kowe? Ya krungu. Oh. Baladewa rasan-rasan. Ya ya mele ku rasan-rasan ora apa-apa beli cowok iki menungso kok kuwi to. Lah dikebakke apa ora? Hah? Pengen dikebakke apa ora? Lah dibludakke. Kebak bludak. Lah iya. Iya iya. Iki rembugan apa to kok? Eh jebak iki ora ngerti ya. Walah ta. Bocah bagus. Sumurupa. Yen to praja Ngamarta iki lagi nandang kerebetan. Loh. Kerebetan apa? Ngene lho. Jamus Kalimasada kadosta dening salah sawijining pawongan kang busanane kapanditan. Mula yen to aku krungu saka kaduan sliramu mau duwe ujar yen to lagi topong rame ateges bakal suka tetulung kang tanpa pamrih mula aku nyroyo jeneng sira ya wong bagus mangkono iya kok bakal gedhe ganjaran budal. Udah cilik ngono ya lha kok gawe kaget dan orang gedah tenan iki kaget kula lho kejengan kosek rene kejengan kok padha wedi kabeh ngopo lha kok iki nek muni ya bantere jamak suaramu wae kaya bledek kok bali neng ngopo iki manungsa prewangan kan nulungi lha aku nulungi neng ngendi lha ya bengak kuwi aja bantel-bantel kaget wong kaget to kaget tak kira prewangan kene kowe iki blis. Are takon opo meneh? Lah takon dununge ning di maling ki mau durat moko mau dununge ngendi? Wah. Yen to saka pangrasaku mau mlayune. Gojekan. Yen pangrasaku mau mlayune mengetan. Ngetan? Ngetan. Kanggo kulon apa ora? Belok kanan lurus wae. Lurus wae? Iya. Udah. Ayo. Bayani. Lah dalah kok Prabu. Anak makhluk kaya ngono. Ngetok tenan menika. Monggo dipun awat-awati. Ayo awat-awati. Ayo. Sun Kaki Prabu Dewaningrat ojadoh adoh kalawan pun romo yongger moro kaki caketo pun romo gawat ulah Dewaningrat kula wonten dawuh popo siro mau minggok dalan ngendi
paduka menika ingkang lampah menika cukat sanget. Kula menika ngantos kentun boten saged ngimbangi lampah paduka. Lah yo, Ger. Wanti-wanti pitungkas ingsun aja nganti kaduan kalawan pun Rama. Nuwun nggih, Bapak. Amarga wong-wong golonganing Pandhawa kuwi wong sekti mandraguna kabeh. Mumpung pun Rama iki wis ngasta jamus Kalimasada supaya ora nganti kawanguran dening golonganing Pandhawa banjur piye, Nger? Inggih. Kula menika ngraosaken kuatos awit menawi to paduka menika sampun kadenangan. Iya. Mbok bilih menawi wonten lilaning penggalih paduka. Keparenga kula badhe ngundi jamus Kalimasada dewaning ngrat. Kalamun to kaya mangkono kaya luwih prayuga. Mara gage maju tampan ana jamus Kalimasada. Nggih sendika mangestaken dawuh. Tanyono wanti pusaka kaparingaken mateng ingkang putra dewaning ratu aja nganti kawanguran dening sapa wae ya nggir none nggih sendika mangestaken dawuh bapa sami sakala badhar jatining wujud aja nganti kadenangan sapa wae lho Nger dewane ngrat tok cek nu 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 tok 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 rayoli murang toto kuwi eh bocah bagus apa Mbah Kahono yen to tak sawang kuwi kuwi blegermu Bambangan yen to duwe jeneng-jenengmu Bambang sapa kuwi genep apa ora lho. Jenengku ki Bambang Sukmolelono kena genepe. Bambang Sukmolelono. Kowe laku cidro ya? Cidro apa? Kowe nyolong kowe. Iki ki aku ra nyolong. Lah sampean dhewe to saka Ngamarta nggo kaya ngene iki, nggo jamus Kalimasada. Akan mundi dawuhe Prabu Kresna. Kapure boyong. Cabagus. Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada tak jaluk balekno. Tik tuk tik. Balekno mantangan. Tik tuk tuk. Balek karo bonggo. Ora bisa. Jamus Kalimasada. Sukmalana. Kuwi aja jarak perkara karo pendhita Dewa Kahono. Aku ra jarak Mbah Nyoko. Mbah, Mbah sapa? Senajan to wis tuwa aku isih bagus. Yo, Gus, Gus Kahono. Kowe cuma cokom. Ayo. Monggo. Kowe. Aja takon gusem ngandhi playumu bakal tawi aku. Kusik, kusik. Wonten menapa bapa? Kowe iki anakku tenan apa dudu? Menapa paduka menika kesumpah? Iki mau ana kedadian-kedadian kang nyolowadi. Mau ana kedadosan menapa, Bapak? Mau ana wujudan kang memper kowe. Ing kamangka bapa, kula menika sakwise. Sakwise jamus Kalimasada tak mulungake marang kang wujudan padha sira banjur malih warna jenenge Bambang sapa mau? Bambang sapa mau? Sinten? Kula nggih nembe. Ha. Bambang menika Sukmalelana. Bambang Sukmalelana. Dewane ngrat. Kula wonten dawuh. Ayo. Yen to mengkono bujo nganti playune. Nuni nggih monggo kula dereaken bapa.
rasa